ketemu ya, Tru. Aku dhewe ya bingung lho, aku dadak mampir ndelok limbukan barang. Wis ado le mlayu. Apik, aku ki nek ora metu Gembos Asmara. Apa? Kuwi lho lagu sing anyar lho, apa? Gembos Asmara. Gubuk. Oh, du gembos lho. Tak kira nek Gembos Asmara, ning Gubuk Asmara ki nek ora nggo gembos. Oh. Caedan ora. Ha iki terus nek arep dilar goleki. Wah, cilaka iki. Heeh. Piye ya, Gong? Embo. Apa ning Darawati wae ya? Jujuk Darawati. Nek ning Darawati ngrekoso. Ngrekasane Darawati ana Ndara Sencaki. Nek kowe karo aku wani karo Sinum Prabu Kresna njaluk pustaka Jamus Lima Sada, mungsuhe Ndara Sencaki. Waduh. Mudar ya? Heeh. Mulih wae apa? Weh, mulai kok nek ade omong bapak, Pak Pandhawa karo pustaka Jamus Lima Sada ora rawuh ning Karang Kadempel, terus mripate putih kabeh piye ya? Sentik ngono. War nutupi nyawane bapak apa? Wah, kok sarwaripun ya, Gong. Wah, jan wis. Kok dadi kaya ngene ya kahanan uripe bapak ya, Tru? Wis aku ora ngerti. Piye iki ya? Wis dipikir alon-alon butuhe mengko piye carane supaya bapak ya ayem. Pustaka Jamus Lima Sada ya iso tekan Karang Kadempel, Pandhawa 5 ya iso tekan Karang Kadempel. Pandhawa 5 ora jangkep, Ndara Sedewa lunga, ditundung Ndara Werkudara. Piye ya? Apa kowe dandan cara Ndara Sedewa? Waduh. Suaraku ora iso cilik. Ngono nek bapak-bapak iki awas lho, Tru, nek nganti ngerti sedewane kok cangkeme kekamban ngono piye yo. Ora ngrekasa to? Wah, jana angel ya, Gong. Angel iki repot awake dhewe. Ha iya. Bekti kula kunjuk, Ndara. Ha iya tak tampa. Tiba wedhe-wedhe Yayi Patih Angling Darma. Cah petok ora. Ngapain? Lungguh ngisor, ngumpul kualat dulu. Ada siapa? Mengo. Wih. Bose. Ngapa ya, Tru? Ah mestine dikongkon karo Werkudara. Antasena, Petruk karo Bagong keplak ana ning dalan. Wani nusul arep ngoyak Sinuwun Prabu Ndarawati. Waduh. Nek liyane iki aku rada wani. Nek iki mantan gentho iki. Ha iya. Merkoso awake dhewe. Slamet to, Gong. Pangestune Ndara Antasena wilujeng. Petruk slamet. Pangestunipun Ndara Antasena wilujeng, Den. Enten apa? Aja duwe panyakra bawa sing elek karo aku ya, Tru. Lah nyatane sampean tiba-tiba datang teng mriki, rawuh mriki lho ya mak tratap to. Wong kula lagi wae gawe geger ngamarta. Dikongkon keng bapak, heeh. Dikongkon Ndara Werkudara. Maune iya. Terus sampean sagu. Mah modar aku, Tru. Niki mawon, niki sing dipateni pertama. Ampun dipateni Ndara nembe nggih sinau. Kuwi kuno banget lho Gong kuwi iki. Kadang kala ya masuk wong aja sok mbuang sing kuno-kuno. Ya. Kowe tak kandhani aku tekan kene iki ming arep jarwani karo kowe, ngabari karo kowe. Nggih. Kowe digoleki Kakang Gaca karo Kakang Antarja. Waduh. Kakang Gaca Kakang Antarja dikongkon bapak kon goleki kowe, dikongkon karo Siwa Mandura kon goleki kowe. Gatotkaca Antarja, Petruk Bagong golek ana. Yen ketok mlayu ngoyak karo adhiku Yayi Kresna, Petruk karo Bagong Jatasana. Sing muni ngonten Siwa Mandura. Klebu sampean. Iki mesti sing pertama ngantil iki, Tru. Sik to sabar to. Awak kowe ngarep, Tru? Iya. Dadi nek kena kowe sikik. Ora. Mula aku tekan kene iki aku arep ngabari karo kowe mergo aku isih tresna karo kowe, Tru. Nggih, aku ngerti perkarane saka bapak. Tak pitung-pitung nek aku ngewangi karo Siwa Mandura aku ki dadi wong sing luput. Oh. Terus ngene wae. Kowe nek perang karo Kakang Gaca wani ra? Mbok mudar nek wani. Rika niku otot kawat balung mesi Kula maju lagi sedhela candak sira kula diklucuk. Mudar kula.
Nek Bagong mungsuk Garukaca wani ora? Mbiyen wani, mbiyen. Saiki wis tuwa ya wis ra wani, Mas. Wani tenan Bagong. Wani ambiyen Garukaca ki kalah karo aku. Zaman kapan? Zaman isih 5 tahun. Ah isih cilik kuwi. Ha iso, saiki ya mudar tenan. Kalah aku wis ora wani. Nek ora wani mongko iki engko do goleki kowe. Waduh, cilaka. Ngene wae. Aku tak ngadeg nang kene, engko nek Kakang Garukaca Kakang Antarja tekan kene men bingung. Carane bingung, kowe tak dandani cara Gatotkaca karo Antarja. Engko tak anggap nek wong loro kae Gatotkaca Antarja palsu. Matuk. Ning kula Antarja lho, Antarja. Aku wae suaraku ora iso gedhe lho, Tru. Aku Antarja wae. Gah, rasa kowe mengarep tok nggo ambles bumi nyolongi tela-tela to. Sing wingi urung entek kok saiki arep nyolong meneh. Aku Garukaca. Wis yo. Iso napa, Den? Lho, ora iso sebab apa? Nek ora iso trimo ora urip aku nek ming malik kowe kaya Kakang Garukaca Kakang Antarja. Oh, nggih. Do ngampet ambegan. Iki ngapa, Gong? Ngampet ambegan kok mburi metu. Wis dian pirang sasi truk ora bebuang kowe. Kok batang ambune. Wah, mak sentup sak bis mambu kabeh. Nggo namun ae. Sak bis mambu kabeh iki nggo namun. Niat pancen tak uja ya kan. Wis ngampet ambegan, nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu kocap kacarita nalika semanten eling-eling Sang Antasena titah ingkang katarima gesange bebasan wiji sejati wiji mulya sak ciptane dadi sak sedyane ana sigra tingkem kang netra nenuwun bareng panguwasaning dat kamurweng dat katarimah panuwuning Sang Antasena dening para Jawata. Ical wujuding Lurah Petruk lan Ki Lurah Bagong Wenteh nenggih Raden Antarja Raden Gatotkaca. Mpun apa? Wis. Weh. Gleleng. Gong, aku wis dadi kok. Wis. Wis nggaya Ndara Gatotkaca. Kowe madhep rene, nggih. Tunguk dhuwur, kowe iki kakangku kok. Oh, nggih. Ora usah basa karaku. Ya. Nah, semono kuwi suarane pas. Iya, Dimas. Nah. Kakang Garukaca tenguk dhuwur. Kakang Garukaca. Ngopo kok dadak jeblok bane? Garukaca iki nek omong ora mak ngono sih ta, Tru. Kuwi rak Ndara Werkudara ora sades to. Gah aku. Kakang Garukaca gadhahipun Kakang Dimas Antasena napa Kang? Kurang gedhe. Hah? Kurang gedhe. Waduh, aku rekoso tenan, Tru. Aku mau ki Antarja wae kok. Wis dadi kok kurang gedhe. Dimas Antarja. Dimas Antasena. Kurang gedhe sithik. Dimas Antasena. Diantepke. Dimas Antasena. Disuarane dicethake ora didokke sithik. Wah. Wah, Gatotkaca kok jenes. Minggir nyuwun pamunten Kamas nyuwun kampunten. Kamas-kamas dengkulmu mlocot ora. Wis ngene wae engko sing tak jak omong Kakang Antarja.
Kakang Garuda rasah melu omong. Iya Dimas. Rasa omong. Ora bakal omong Dimas. Oh kene Demes. Demes kowe. Iki engko ana Antarjara Garuda tekan kene, nek aku pokoke ngaku sampeyan sing asli, tak anggap dheweke sing palsu. Iki tak nggo jalaran nek aku wani karo kadang-dang tuwa. Iya Dimasku lho Prayoga Dimas. Ngono ya Kakang Garuda. Iya Dimas. Kok kaya rekoso banget to, Gong? Heeh. Aku tak biasa wae. Konangan, nek biasa konangan suaramu ki khas banget e. Iya. Untir bayarmu. Gulu. Aku seneng bayar. Mulane kok do rekoso uripe atau untar-untir wae. Sing lemu kok mung kowe tok liyane do kuru-kuru. Wis dinteni kene, engko nek do tekan kirak do kaget kabeh. Iya Dimas. Nyanggat kurda srama pangga wakut gati nyomawukat gati nyomawukyat ong ira wang-wang ong gugu karepe dhewe Dimas Antasena karepe si Adipi lha kok dadi kaya ngene kahanane Dimas iki piye lha kok dadi kaya ngene kahanane kok sik aku wit mau iki ora tau pisah karo Kakang Antarja Kakang Garuda kowe ditimbali karo bapak dikongkon karo Siwa Mandura aku ora tau pisah lha kok dadi iki eneng Gatotkaca Dimas iki sapa lha kok wani membo rupa lawan pun Kakang iki sapa Dimas wis rasa Dimas Antasena iki sapa iki? Kok wani modho rupa, modho rasa karo pun Kakang. Sik Kakang meneng wae iki kok dadi aku bingung. Ana Antarja loro ana Gatotkaca loro iki karepe piye? Mongko nyatane aku ora tau pisah karo Kakang Gatotkaca Kakang Antarja. Kok iki ana Antarja Gatotkaca sing teka ning papan kene cetha kowe telik Mangindrajala ingkang memba kadangku loro. Yen ngono apa kelakon tak jotosi wong telu. Aduh pasti aku. Gampang to. Ula kok ming gampang banget Dimas. Kampusi wong loro kae iki gampang kae iki cah digdaya ning nuwun sewu kurang pergaulan. Iya Dimas jengkolmu mlocot kuwi lho. Wis ora ana mungsuhe kok Dimas. Ayo salin. Salin, Gong. Hah? Salin. Mbok aku tak ngene iki wae. Arep nggo ngopo kowe iki ora. Salin ngono. Wah, lho nganggo gamelan barang ki piye iki? Kecekel e, Truk. Tapi arep dadi Gatotkaca kok emoh salin ora. Kaya asik e. Aku dari Gatotkaca dadi ganteng banget e. Ayo golek-golek cewek. Wah, niatmu pancen ngarep sapenake dhewe ora. Wis. Ning iki urung rampung. Lah terus? Kaengko nek wong loro kaengko do kandha karo Pakde Baladewa karo bapak. Kula didandani Baladewa niki men Werkudara, men modar ha. Aku dandani Werkudara, Ndara Werkudara teko. Wah, ana sing padha rupa anakku. Bres. Aku Baladewa ora wangun.
Aku Baladewa wangun aku. Parsane jajaran Sultan Bawana. Ayo, iki nata mandura Prabu Baladewa. Sapa sing wani karo nata mandura Prabu Baladewa maning pituwasi Jalatrana nampa krasana. Weh, adalah persis. Oh, aku cocok Petruk sing dadi Baladewa. Waduh, entuk dukungan. Ayo coba kowe coba lho. Ana semane jajaran Sultan Bawana iblis anak bodho jajan. Iki Prabu Baladewa. Lah. Bablasen to Baladewa. Hah? Baladewa. Kowe mau muni piye? Baladewa. Wah, ketrucut kuwi. Baladewa wani pitu asih Jawa. Ora iso, ora iso. Aku sing dadi Baladewa. Kula Baladewa nggih. Yo. Bagong Bapak. Berarti aku nek dadi Werkudara nek nyeluk sampean Antasena. Heeh. Ya pokoke dadi bapakku sementara. Siap. Ning yo ngenteni dhisik, engko nek kaene ora do lapor kowe tiwas tak dandani dak malah gleleng. Dinteni dhisik. Engko nek ana swara wong sumbar-sumbar Siwa Mandura nesu, lah kowe tak dandani. Lah terus mengke nek Siwa Mandura nesu, kula pripun? Lho, wani gelute padha-padha Baladewa kok. Waduh. Masalah iki. Nek rika nggawa Kyai Nenggala, Truk, kowe tak dandani cara Baladewa ki ora ming tak dandani tok. Nindakne kekuatan lahir batin. Dadi kowe ya digdaya. Atus nek Ndara Werkudara nesu, amen tandangi sing dadi Werkudara. Kula dikai kekuatan ya. Kekuatane diwek Petruk kok wis entek. Aku kok ameng-ameng nyawa terus-terus iki. Ayo nyatane ngono kok wis ora apa-apa. Hei, Petruk kandhong bolong. Bagong kowe menyang ndi? Wah, dalah kowe wani nunggu karo tindayi Prabu Ndarawati aja kelakon dosa. Konangan Baladewa bontut tak krincong sikilmu. Lah nika wis bengok-bengok. Nika wis bengok-bengok. Yo, kowe gek ngampet-ambekan, gitu tadi ayo kowe. Ning iki aku ora melu-melu lho, Tru. Ora melu pripun? Aku lunga. Waduh. Lunga pripun? Lah kula njur mrene nek diwaneni jak glut-glut ora apa-apa, ora nek kowe kalah. Wah. Ketoke Werkudarane ra dadi niki ketoke. Ora diajari lah. Aku ki wis kaya dadi kaya ngene iki ngrekoso e asem. Ya wis kurang gedhe kok. Wah. Sing jeneng kurang gedhe iki suarane kurang gedhe. Ayo coba ngampet-ambekan swara weteng. Gedhe ta? Gedhe ning mambu. Mau gedhe kok mambu ra. Oke wis. Wah. Kurang gedhe neh. Sithik, Kas. Wah. Gedhe ki sithik. Cengele rada didingloke cengele. Wah. Wis kurang sithik neh wangun, Wah. Baladewa kakangku. Kok munggah kok. Aku ki meneng-meneng sok munggah dhewe. Nek kon munggah mah ora gelem munggah, nek dinengke mah munggah dhewe. Mbok aku ki wis ora normal paling ya, Tru. Wis kono nduk rembugan. Awara mlebu bumi. Iki diloske lho sakjane iki. Heeh, wah, Antasena ora tanggung jawab iki. Ya ora apa-apa, diniati wae le. Oh iya. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Siadi kudu ngati-ati. Iki bakal ana mungsuh sing nekani. Iya. Aku wis samapta ing gati sawiko diri. Ora munggah medhun. Ajeg. Angel. Diajeke iki angel.
Ati saya nek nganggur sedhela kon ajeki angel. Mesti medhun dhewe. Apa? Wis pokoke engko didepi wong loro ya, Gong. Heeh. Eling sadar kowe sandhanganmu Werkudara lho, ora ahok-ahok. Eling nek kowe Werkudara. Pokoke aku tak nyawangku ku Pancanaka terus. Aku sadar nek aku Werkudara. Ya. Nek wonge tekan kene nek perlu rasah omong. Weh, artine darani wayang mati. Ya omong ngono tenan. Artis model apa enggak bicara? Oh iya. Ya wis ngono. Ponokawan. Kowe padha menyang endi kowe? Kecandala bontol ora krincong sing kembangane ayo. Aku tak melayu. Werkudara sane. Wah, setan. Ana sing padha rupa karo aku. Njaluk tak untapke nyawane. Iki sapa iki? Iki sapa? Lah kok sak kepenyake dhewe. Ayo lungguh. Kowe iki dikon Baladewa sing kuwi kok ya manut to ya. Wah, kaya tok getak-getak atiku miris. Iki sapa iki? Aku kok ngadep kaca gedhe-gedhe iki sapa iki? Weh, ya. Takon karo aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, setan alasku arepe dhewe. Aku Baladewa. Aja ngawu gawar-ngawur aku Baladewa. Sing mburi kowe sapa? Satriya ing Jodi mati. Raden Werkudara, cangkemmu gendi. Aku Werkudara, ya wis aku Bratasena. Padha wae. Nek padha ya dijolke. Wis candak iki. Wis kecekel Werkudara. Iki sing nang arep iki iblise Petruk iki. Weh, waton bener nek mbedhek. Lah kok dadi iso dadi Baladewa karepe piye? Kok iso dadi Baladewa karepe piye? Soke sandangan sewan Baladewa. Ayo, iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, lah. Petruk ora ganti ujube greten kula jeblok sewu. Tandangi regane ati. Werkudara irunge nganti mencong. Sik, benake sik. Ayo nganggo topenge. Wah. Sopo kowe ngaku nganggo sandangan Werkudara? Aku Werkudara. Wah. Werkudara apa sapa? Werkudara. Kasatriyane ngendi? Kasatriyane Jodimati. Bojone pira? Bojoku ana tel. Waduh. Wah, duwer. Wonten timbalan. Bareng pun Kakang Prapta ning negara Ngamarta lah kok dadi suwung ora ana wong. Nggih. Ning metu saka Ngamarta tampel wates negara, bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan. Nggih. Ora pati nduga mono lah kok dadi kae Koko Prabu Mandura kok perang karo Koko Prabu Mandura. Werkudara perang karo Werkudara. Dimas, kowe misah sing endi? Kula tak misah Koko Prabu Mandura. Aku tak misah Werkudara ndak ora rampung-rampung kedadeane.
Prabu. Kula aturi sareng Koko Prabu. Koko Prabu. Sepinten kalepatanipun ingkang rayi tadah Wadana. Kula aturi sareh Koko Prabu. Sareh-sareh piye? Ora trima aku ngatasi nata mandura Prabu kula kembali karo menungso jajalanan. Setyaki, kadangipun Kakang Dimas Setyaki. Koko Prabu. Kula kok ngantos bingung menika ingkang pundi? Mas Madana Setyaki. Mas Madana. Pun Kakang kuwi duwe ciri gethek andeng-andeng ning dhuwur mripat. Iki Baladewa sing asli. Andeng-andeng ning dhuwur mripat culeken mitane kuwi. Iki Baladewa sing tenan. Aja ngawur, aku Baladewa. Aku mati. Sabar, sabar. Mboten sami sabar jotosi kabeh. Sabar. Koko Prabu. Piye? Kula ngantos bingung menika ingkang pundi. Aku Narendra Mandura, pun Kakang ing sejati. Setyaki aja percaya. Aja percaya. Pun Kakang ing sejati pun Kakang kedunungan Kiai Nenggala, Kiai Alugara. Aku sing duwe, aku sing duwe. Sameneika ngaten mawon, sameneika ngaten. Ingkang kagungan pusaka Nenggala dipun dalaken. Dipun dalaken. Ora percaya karo pun Kakang. Iki Kiai Nenggala. Mapane ning ebek-ebek. Koko Prabu lak ngedalaken Kiai Nenggala. Weh, salah ngece aku. Iki Kiai Nenggala. Baladewa kok nggawa graji. Setyaki tak kandhani. Iki golek gawelane sang aliran jama-jama. Mula pun Kakang buka pemotongan kayu jati. Sik jane kowe iki sapa? Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Pun Kakang ki Ratu Mandura. Lho sameneika ngaturi mawon. Koko Prabu Ndrawati lenggah wonten mriku. Sami nyuwun pambiyanipun Koko Prabu Ndrawati supados saged nengahi perkawis menika. Ya, lho, Yai Kresna malah ning kono. Inggih. Waduh, Yai kadhaipun Kakang. Werkudara, wis ayo. Dimas. Bojo mbok bisa. Wah, itek-iteke men modar sisan. Aja mbok bisa, Kresna. Ben aku ben modar. Wong kalah kok ngleleng. Wah, jeliteng dengkulmu atos ku. Kowe kok galak karo aku, Kresna. Aku adimu Jodipati. Iya, aku ngerti nek kowe iki adiku lanang, aku ngerti. Lah rak ngono. Werkudara kok larak ngono iki cara ngendi to? Dara? Nggih. Sabar ya, Yayi. Wah. Gaisin karo kere. Wah, diece dina karo bojoting batur ketibal. Ora asalin cuwek kok Pancanaka modar sisan kowe. Wah. Kresna. Piye? Tolong lindungi aku. Werkudara kok njaluk perlindungan ki cara ngendi? Wah, kono nganggo kuku Pancanaka. Aku ora duwe kuku. Lah kuwi mleno semono gedene kuwi. Mleno iki basa ngendi? Lah sing tok jepit ki apa? Gedang mentah. Gedang mentah kok dicepit sak enake dhewe ora? Iki piye lah kok dadi kahanane kaya ngene iki piye Werkudara aku kok ora ngerti. Kresna aku njaluk pengadilan Yai.
Kresna sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kang kumitiraning asta aneng asta oh Koko Prabu ya Werkudara iya aku wis ngerti ora usah dadak mbok dunung-dunungke lelakon iki Gusti Kresna iki aku Kresna inggih Koko Prabu Baladewa kula ngertos panjenengan iku kula kanggep Koko Prabu kula Koko Prabu kula anggap tiyang sepuh kula Kresna Jata banjindi banjiladan kono to amban siladan aku ngono kok banjindi aku mbok banjiladan aku wegah yen kowe ora adil Kresna iya Werkudara mengko aku adil Dimas iya Kresna piye apa meneh aku titip salam dinggo Arimbi wah wis to kowe iki marahi nesu kok ya aku kangen karo Arimbi wis satok lakone satok ladeni sapa ae iki Bagong wah su ngandel ora Werkudara nesu tenan lho nek iki nek muni ngono kuwi Werkudara aja tok bebeda ya wis ora aja ngono nek ora entuk Arimbi yo ora ngayi nek krungu dadi geger lho Gong ameng sembrono wah kapok ora kowe ketrujut to ayo ganti ora ganti senjata cakra mati kabeh nggih ngarep gleleng sedelo kok ora entuk ait ganti Gong ayo oh piye asline wis ngerti kok aku kae sing mburi kae ganti ora ganti apa bandemi watu meso ngatungi kepel rung mateng diadongke lho piye to kuwi wah jangan kleru le salene Petro iki randangan klumbrak-klumbruk bareng tanggo kok dadi Baladewa lah rak ngono ki ra mau oh setan to ora tenan dadi Petro karo Bagong mirame-mirake rata Mandura inggih Koko Prabu sampun Petro menika ngaten menika temtu wonten ing kongkonan coba saiki tak takon karo kowe sing kongkonan sapa bloko ora Gong bloko ndak wong enak-enak iki wonge udut-udutan iki mesti karo cengenges-cengenges kae mergo kesengsarane awake dhewe ayo bloko ya sapa Bagong anu putrane Ndara Werkudara sapa putrane Ndara Werkudara ki sapa sing ragil jenenge sapa ana sing bandem ya Tru ampuh putrane Ndara Werkudara sapa kalah mau ki sapa ta Tru aku ki le goblok ki le eling-eling ki lho ora jenenge ora sapa putrane Ndara Werkudara kok isih kenang wae ya sampeyan madhep mriki iya sapa putrane Ndara Werkudara inggih menika weh lah watune saya gedhe kaya iki kok saya antep putrane Ndara Werkudara iya sapa Bagong sapa mengkurep kula ndak dikethaki ora Ndara Antasena mula cah edan kan kok ya iso-isane nglakoni Gusti aja ngurus perkara Antasena siki inggih lajeng paringipun Si Adi kok wis tumuli rawuh ning negara Ngamarta lho sebabipun menapa panjenengan Koko Prabu paring dawuh mekaten lah iki mau Yayi Kresna lagi wae budal saka negara Ngamarta jare ngandhakake yen to Ndorowati ke Taman Pegebluk bisane waluya nirmala Temajati jati temah mulya
yen to kudu ditumbali pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Nganti Werkudara ngendhangake Sedewa ditundung lunga merga mbelani karo Yai Kresna. Sedewa ditundung lunga pustaka Jamus Lima Sada mbok asta tumuli siadi kondur marang negara Ndrawati. Kok iki kok tekan negara Ngamarta meneh karepe piye? Lho. Nuwun sewu Prabu. Kula nembe sepisan menika dumugi mriki Prabu estu. Siadi aja gawe-gawe. Siadi aja gawe-gawe. Siadi tekan kene mau karo pun Kakang. Estu kula mboten badhe atur dura. Menawi mboten mitados Setyaki. Mboten dawuh. Mrene Setyaki. Lho niki ngestaken dawuh. Timbalan. Mara matur marang Koko Prabu Baladewa yen pun Kakang lagi wae sowan ing Praja Ngamarta. Koko Prabu, piye? Apan kepara saestu Koko Prabu Ndrawati nembe kemawon rawuh wonten negari Ngamarta. Weh lah dalah ku karepe dhewe. Wah, lah yen ngono pancen ana telik Mangendra Jala. Ana durat mongke yen nyidra pustaka Jamus Miang Lima Sada ing Membo Yai Prabu Ndrawati. Lho. Menawi ngaten pustaka Jamus Lima Sada sampun noncat Koko Prabu. Wis diasta dening Yai Prabu Ndrawati ingkang mentar saka negara Ngamarta Yai. Weh lah dalah. Gugu karepe dhewe. Lah kok dadi kaya ngono kan negara Ngamarta Werkudara? Nggih. Kok Siadi ora tanggap? Wah, aja takon aku. Malah aku rumangsa kleru gedhe dene aku ngluputke karo Sedewa. Nganti Sedewa tak tundung minggat saka negara Ngamarta. Lho. Sedewa mbok tundung lunga? Ya. Lah. Mongko saiki Sedewa menyang endi? Mbok ora weruh mapan menyang endi aku ora ngerti. Apa ora kowe? Kandhani ngeyel ya gong. Heeh. Wong ki aja sok grusah-grusuh, piantun mriki ampun ngantos terus gunakake netra walaka ning gunakake netra batin Permana Jati. Supaya ora kapusan. Mergo sakniki nek nganti ora nganggunake Permana Jati niku wah, apus-apus niku mapan teng pundi papan. Wis nek ngene iki piye? Pandhawa kelangan pustaka Jamus Lima Sada Semar mati. Wis cangkeme. Semar mati dongake aja. Ae sloroe kok malah entek-entekke biaya. Wis piye? Wis lah dalah. Petro, Nun. Bapakmu lara to? Nggih. Isane wae yo nek dilawuhi Ndara Pandhawa 5 cacahe. Kalih mundi pustaka Jamus Lima Sada. Nyatane pustaka ilang, Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora komplit, pustaka ora bakal rawuh teng Karakadempel. Wis lah dalah. Piye Antasena? Ngene wae Lek. Anu Pakdi. Sampeyan rawuh ning Karakadempel. Terus bloko apa anane karo Kakek Semar. Nek pustaka Jamus Lima Sada ilang. Aku karo sapa? Ya karo Pandhawa. Pandhawa ming 4. Sawetara iki ora sakabeh. Karo ngenteni Majelis Dewa le kundur ning Ngamarta. Karo sapa? Kae karo si Werkudarane kae. Kurang ajar. Ora perkara kurang ajar, iki percaya ora, Pak? Oh, omong aku numusi to. Sampeyan ngeyel dikandhani ora maido nek dikandhani karo Antasena. Wah, cah kucluk. Cah edan. Ora nganggo tek. Wah, saiki karepmu. Lah terus pokoke Kakang Semar dawuh karo aku piye Antasena? Wis sampeyan omong apa anane? Majelis Dewa ditundung Ndara Werkudara utawa bapak. Terus sampeyan ngendika napa anane?
Nek Ndara utawa apa kuwi jenenge? Ndara Sediwa utawa Pak Mak Trisdewa ditundung karo bapak. Iya. Pustaka Jamus Lima Sada ilang digawa nata Ndarawati. Lah engko nek bapakmu utawa bapakne Petruk Semar iki mengko ndukani karo aku. Ora ya, Truk, mboten. Bapak niku wong awas kok. Pun ngoten mawon. Dadi duka men duka karo Ndara Werkudara. Apa Janaka ya tak kanthi. Lah niku malah sae. Ndara Janaka dikanthi mawon malah sae dadi 3 mengke mengkari ngentosi rawuhipun Siwa Darmakusuma kaliyan Ndara Nakula Ndara Sediwa. Nek pun komplit mugi-mugi bapak entuk tamba sarana saged nyawang Pandhawa 5. Mun di Pustaka Jaman Sima Sada. Werkudara. Nggih. Melu aku. Wah, ora sah alasan. Iya. Arjuna kantinen ngestokake dawuh. Yai Ajen perlu babarna pisan mbok kanthi rawuh ning Karang Kadempel. Yo. Mengko aku tak sik matur karo Kakang Semar. Mergo nek ora aku ora ana ingkang bakal iso ngrangkani marang penggaling Kakang Nayantaka. Yo, ngestokake dawuh. Lah aku piye Kresna? Koko Prabu lenggah wonten negari Ngamarta. Lah baliku sok kapan? Menawi Kresna ingkang beta Pustaka Jaman Sima Sada menika sampun kecepeng, Koko Prabu nembe pikantuk kundur. Kunjara wae. Kok tak balang sirahmu. Oh iya ngapa to gong melu-melu senengane ora. Ayo gawe cekak-cekak yo, bali yatra yo. Yo, karo Ndara Kresna. Monggo sinuwun. Iya. Arjuna Yayi Punta kantinen yo Werkudara. Yo. Koko Prabu lenggah teng negari Ngamarta. Setyaki Koko Prabu kancanana. Nistakaken dawuh. Antasena kowe melu karo aku. Yo, Pak Dik ayo tak derekake Pak Dik. Iya. Ayo Werkudara. Yo, Kresna.